Oh iya, udah besok ya, Pak lagi turu. Anak kancamu, Pak. Oh iya, Dek. Sopo iku? Sopo kuwi? Sopo ya? Aku kok lali. Kira-kira awakmu ki sopo? Sik tak Hmm, iling-ilingi. hmm, Aku sik. Aja mbok jawab sik tak iling-ilingi. Hmm, sopo ya? Aku lali. hmm, Duh, sopo ya kira-kira? hmm. Sopo awakmu? Ayo Lek Nur, ayo giling ora karo aku. Mosok lagi 3 tahun lali mbek aku. Ayo, tak bedheki. Aku ki sapa? 3 tahun ra ketemu mosok lali mbek aku to Lek Nur, Lek Nur. Wah, payah. Wis pikun mau piye kuwi Lek Nur, lali mbek aku. Aku sapa ayo menak kelingan tak upahi pokoke. Wis embuh lah aku lali pokoke. Sementing awakmu wis mogo liga-liga sik kene. Tak gawe kopi ya. Seliga-liga sik kene. Aku tak gawe kopi sik. Engko jagung-jagungnya mbek diling-iling aku tak gawe kopi. No, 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 no.